Iki tulisan kidungku kanggo rika hapsarine kalbu esmu kang manis madu dasar ayu sliramu mong tatep ayu ayo mong siji papujiku doang manis ngeriwu ya painem iki ana wong nyinden melo ae ya Pak Jembang ayo dong muka-muka ingat seliramu bakal dadi kantel aneng atiku nanging kabeh kuwi musmra luntur kapupus ilining netra wis tak coba
raimu nanging tak lali-lali ra bisa lali. Iya, Suraya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Salam, salam, salam. Om Swastiastu, Santi Rahayu, Santi Rahayu, Santi Rahayu. Rahayu karahargian, Rahayu berkah seger kawilujingan, Rahayu berkah sehat walafiat. Tansah winengku dateng kawula panjenengan sami. Raton tumugi kunjuk super khusus dumateng Rama Tala Ibu Sohibul Hajah Sarimpit pinaringan rahayu karahargan berkah seger kawilujingan saking sabdo titahe Gusti kang akarya dumadi. Amin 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 ya rabbal alamin. Bismillah alhamdulillah wa syukurillah wa sholatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Segenap puja lan puji syukur kehadirat Tuhan semesta alam. Pundi menapa kawula panjenengan sami ing wedal dalu menika edisi 19 Juni 2025. Samudanipun kanthi keadaan sehat walafiat boten kurang rupit menapa-menapa kalis ing sami kala lebur dening pangastuti sehingga saged sowan adrami timbalan Rama Tala Ibu Sohibul Hajah sekeluargi wonten mriki secara sehat. Inggih menika salam taklim dumateng Sohibul Hajah sekeluargi panjenenganipun Bapak Edi Purwanto Tala Ibu Ari Amipta, artis topnya Jawa Timur tempo dulu Mbak Ari Amipta menika. Paring doa restu atas kelangsungan tasyakuran kitan Ananda putra kinasih gandelaning ati panjenenganipun Ananda Rafa Putra Aditya Kinana kapujaken mring Gusti kang akrya jagat mugi anak angger Rafa anggenipun kitan enggal saras enggal winulya jatiwuni sehat walafiat badan jasmani lan rohanipun sehingga saged ngabekti dumateng tiyang sepekah kekalih berguna tumrap nusa bangsa agama lan negari migunani dumateng masyarakat samudayanipun pikantuk sabda berkah Gusti kang akarya jagat. Amin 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 ya rabbal alamin. Salam taklim kula katur dumateng para sepuh para pinesepuh dusun Kepuh Rejo Ngrogol Jombang ingkang tansah kula hormati. Nyuwun sewu kula saronggongan merongos paring pasugatan paring hiburan dumateng panjenengan sedaya. Kirang langkungipun anggen kula ngaturaken pasugatan kritik saudara ingkang kula suwun kanthi tujuan kedepanipun langkung sempurna nyadiaken pasugatan lan hiburan kagem masyarakat sedayanipun. Ugi salam taklim matur agung panuwun Bapak Kepala Desa, Kepala Dusun beserta staf jajarannya
ingkang maringi wedal kawula gegono sak rombongan. Ugi matur agung panuwun mitra kinasih Cahaya Baru Audio Production. Lektingnya apa jenenge lektingnya? Oh ya lali. Apa le? Oncor. Matur agung panuwun mitra kinasih ingkang nyeguyung obor leksing. Ugi matur agung panuwun Mas Agus Susanto Channel saking Laladan Agung Pambagio Pari Kediri rawuhipun. Saking kawula Jaya Jaya Jayanti rahayu mugi tansah pinangan rahayu ing wedal alis ing sami kala lebur dening pangastuti Suraya Jaya.